Ya sing penting tetep rukun. Aja bodho geger. Kowe arep nekani sapa ae monggo. Sing penting 14 Februari sesuai dengan nuranimu. Selamat datang untuk para calon-calon wakil kita dan calon presiden kita. Sing penting tetap berbudaya. Suwe ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu, temu pisan panjang yuswa. Suwe ora jamu, jamu godhong sumpun. Suwe ora ketemu, ketemu pisan cah metiun. Suwe ora tamu, tamu godhong aren. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ayo leren. Wis tuwek rek, suwe ora jamu ya suwe ora temu. Piye kabare? Sehat kabeh? Rame, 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 rame. Es tung lor wong lumpuh, tung kidul wong lumpuh, tung etan wong lumpuh, tung kulon wong lumpuh. Grutuk-grutuk ngalor, grutuk-grutuk ngidul, grutuk-grutuk ngetan, grutuk-grutuk ngulon, blang, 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 blang. Ya sing pentinge tetep rukun. Aja bodho geger. Kowe arep nekani sapa ae monggo. Sing penting 14 Februari sesuai dengan nuranimu. Selamat datang untuk para calon-calon wakil kita dan calon presiden kita. Sing penting tetap berbudaya. Iki enek tembang, lho Pak piye Pak Naryo nek lagi. Enek tembang iki apik. Iki kanggo awake dhewe kabeh iki. Karena apa? Suk ki ya tuwek, suk ki ya mati. Mulane sik enom semangat. Semangat menempuh pendidikan. Semangat leh ngaji neng pondok pesantren, semangat neng pamulangan umum. Indonesia iki sok nek ditinggal sing sepuh-sepuh iki sing marisi arek-arek iki. Arek-arek nom lu. Makane persiapkan diri. Siapno nek kowe durung iso yo calon penghuni Indonesia iki. Sepuh ya mesti mati to. Ora enak wong sumu. Mulane sing tuwek aja nganti dadi gaplek pringkilan. Aja nganti gaplek pringkilan. Tuwek kok penak. Ono. Ya mung penemune kirun kok nggo karo ora karo. Ing ana tembang sing di repto sing dikarang Kyaine Semarang Mbah Kinarto Sabdo. Tembange tak wacane ya. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling. Aja aji mumpung elinga tembe durine. Makanya apa aja diniati ibadah. Wabah diniati ibadah dan barokah. Aja sugih, cek kurang sugih. Aja wis pangkat, cek kurang pangkat. Makanya ya tetep kudulin tembe burine. Akhirnya ku ya sak usia kirun ngene iki wis sudah niki. Akhirnya menjelang 70-80 kuwi nek teko. Iya tetep eling tembe.
beburine. Aja pamer sugih nang gone wong sing urung duwe. Aja pamer pinter nang ngarepe wong sing bodho. Aja pamer kowe wong pangkat nang ngarepe wong rakyat. Masalah iku yo pensiun. Tak terusne. Alinga tembune nadyan sisih isih nom mesti bakal tuwa lho. Nomi mesti bakal tuwek. Tingkah laku sing sarwa prasojo biasa-biasa wae. Sing penting barokah. Ya kaya biyen ya. Ora duwe dhuwit pengen mangan enak. Bareng wis duwe dhuwit wis sugih mangan apa-apa ora wani. Duren. Kikil rawan asap. Nah, asap maulot. Aku iki kanca ndek lemu. Durene wis ora wani lho. Sakil iki. Ndok ya ora wani. Akhire saiki senengane ndelok gambar. Ya gambar ndok. Gambar kedus. Mergo jere nek ndelok dus keling mangan sate. Makane kan ya kuwi sing penting ya seger waras lahir batin. Waras awake urung tentu waras batine. Ning nek waras batin mesti waras awake. Mergo iso syukur. Nek warase raga kuwi urung tentu warase jiwa. Ning nek jiwane waras mesti ragane melu waras. Nah terusne ya, belum mati to batin iki. Tingkah laku sing sarwa prajaja kanggo patuladan anak putune lho iki kang nerusake bebasan wae ngaret putu eling. Contoh tingkah laku sing sarwa prajaja urip narima, urip syukur. Orang larang wong sugih, orang larang. Wong duwe jabatan tinggi, orang larang. Tapi tingkah laku sing prasaja. Kanggo patuladan anak putune kang nerusake. Kanggo contoh anak putune besok sing nerusake. Ya neruske karire, ya neruske apa nek kanggo Indonesia, ya sing nerusake bangsa Indonesia itu, generasi penerus besok. Bebasan wong ngaren kudelik wong ngaren ki kulang kaling mula kudu eling wong ngaren itu dene kulang kaling kudu eling. Eling apa? Eling nek wajine ku ya nuwun sewu mudhar ngono wis iki gentenan andonya ini ora gentenan amblek mulane karo Gusti Allah ya dipateni siji loro ben gentenan. Lo kirun tau banyak. Nek golek bojo rasa ayu-ayu. Mergo nek mau tinggal mati kok digenteni liyane kowe lara ati. Ya teko. Wong ya teko. Wong lemah akhire ya digenteni. Sing tuwek nek ribo nangis. Ngalor ngidul. Nek golek pangan mereka bisa ya digenteni anaknya. Lah urip ya gentenan. Makane nek golek bojo elek-elekane, kok nek digenteni liyane ben gak gelate. Alene. Ulang ali. Mesti kudu elek. Sadroning I'm not a
iso-iso itu mau sekelumit tembangnya Kiai ini Narto Sabdo. Oke, matur nuwun, simak terus HM Sagrun Channel. Monggo mesti kudu eling sadruning urip tansah kudu eling aja aja mumpung eling tapi ini nadyan anak putu.